Sayang titip rokoku titip rasa tresnaku seneng iki mongko wis ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku. Suaranya Demak mana dong? Boleh minta tepuk tangannya. Terima kasih. Subalan ya. Saben wayah wengi mikirno isi ati opo tenano tresno iki dadi siji mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwate tresno iki bakal apik terusin. Yakin yakin oh yakin aku tenanan sumpah yang janji
Pin, aku iki wis ngomong. piye? Aja keplok-keplok. Nek keplok-keplok Aku nek kok keplok-keplok langsung jungkil aku. Aja keplok-keplok kandhani. Neh, kowe kok kono tak tadi. Kandhani. Kandhani. Hei, aja keplok-keplok. Kandhani. Wis. Wis. Aduh, Wis. malah Wis. Tak pateni panggunge lho. sentop. Stop. Oh, sentop. Sentop. Wis ganti saiki. Sik mbok benakno apa? Apa? Sing mbok benakno apa? Separotku melarat. Nek Guri kok banter men to, Mas? sik. Pateni sone. Sone iki pateni. Sing kurang ajar jebane playere kok. Bali. Aja. Tidak, Mas. Kowe engko nak Bali ndak diganteno Arifin kae kok. Arifin meh munggah panggung kowe kok. Benakno sing apik kok. Kuwi menak ya asli to, Dik. Ori to. Suzuki. Oh, Suzuki apa? Susu subalan kaos kaki. Lah, kok kaya nggone Arifin. Masa. Pateni apa rasane? Kowe tak sawat nggo iki lho, tak kok. Kok Wes. Penak menape mbok sawatno. Wes. lah yo sakno ki lho lah ya Allah Gusti. Aduh. Letek. Iki golongane GL Pro ya iki. Apa iku? Genjot langsung protol. Tak setol lho. Rang. Tak dongakno orjenmu sesuk rusak. Nah. Ayo. Kuwi bedane karo iki. Iki nek ditekeploki malah mebur. Masa? Goro. Mebur. Kaya Gege, mabur. mabur. Biyen ning sing mebur gak awake. Apa nih? Dorone. Dorone sing mebur. Rene. Kejak. Iki mau sing pertama metu Heeh. cah cilik. Sak cilik, Saiki gerangan. sing metu kedua anak PAUD. Paut. Semono paut. Ora paut iki lho. Mosok ora percaya? Blas gak percaya. Nduh, didelok kok goyangane wis ketara. Goyangane piye nek Goyangan paut? piye anak paut? Kendangnya, Mas. Kendang, Mas. Kedang Mas. Aduh, Apa ki? Gusti. Kok gede aku? Alah. Aduh, duh. Alah, aduh. Alah. Wah, ora kuat. Mas, wis Mas. Wup. Tak omongi. Masalah. Piye? Aku roh terminal nggon kono mah. Masa ana terminale. Ono terminale. Ambek terminal Tembiring gede ndi? Wah, gede kuwi. Nek kene tembiring kono Terusno. Gage. Terusno. Ya, Gage. Gambleh terusno, tapuk. ora ampun. Gak tembiring nek iki Tempolong. tempat anak-anak. Oh, paut mau berarti. Capaut mau. Reng, Piye? ngerti ra? Heeh. Dalu menika wonten Pak Sekda. Pada Pak Sekda, Pak Sugiarto. Beliau Pak Sugiarto Nggih. berkenan untuk menyanyi Oh, bareng saya. duit. Nah. Hah? Duit. Duet. Lah maksudnya biar nyanyi duit nyai duit. Nah, kuwi langsung to the point ya. Pak Gi, Pak Giarta nama ya. akrabnya itu Bang Aseng. Wih. Duwe panggilan nama panggilan. Nah, dhewek no pantun normal iki lak ya penyanyi sing kreatif biasanya seneng gawe pantun. Nah. Lah, cara iki panggilannya Pak Aseng. Pak Aseng. Pomo tak gaekno pantun, Apa? Heeh. mangan oseng-oseng Heeh. ning dhuwur panci. Heeh. Bapak Sekda Aseng banyak rezeki. Amin. Amin. Nah, Sik, lah sampean iki wis ngerti wonge durung. mau wis munggah panggung. Wis Mosok? tepangan karo aku mau Pak Sekda. Ning ndi? Aku cek durung. Aku entuk Bos, Pak Sekda. Pak Gi, mriki Pak Gi. dhewe Monggo, pantun Pak ngene. Dhewe pantun ngene. Piye? Mangan oseng-oseng Mangan Mangan oseng-oseng. oseng-oseng. aja diwenehi arit. Aja diwenehi arit. Maksudnya? Bapak Sekda Aseng kula nyuwun duit.
Oh ngisin-ngisini. Ngisin-ngisini ya. Ngisin-ngisini. Ngisini kowe iki yo. Jaluk Iki jaga image Gareng sithik. kocok. Jaga image sithik. Jaga image sithik. Kok ya. Gak oleh. Mangan oseng-oseng. Heeh. Ora ono uyahe. Ora ono uyah cakep. Gak enak kuwi mesti. Pantun. Pantun kancane Waras mulu. ngalah, waras ngalah. Ben ora apa-apa. Kerupuk keropak Heeh. Nah. diwadahi panci. Cakep. Sing nonton ketoprak banci-banci. Lah apa? Teko kono Iki barang lho. gandeng nyingkat wektu. Hah, Pak lagu. Sekda langsung diaturi. Ya Pak Sekda ya. Pak Sekda Pak Gi. Monggo Pak Ki. Tepuk tangannya dong. Oke, tepuk tangan buat Pak Aseng. Teng tong tong teng tong tong teng teng. Tong tong ora. Monggo. Oe oh. Lah seneng ya aku. Seneng. Wong Pak Sekda kerso nyanyi, berarti sok kudu tanggapan nek. Harus. Mesti. Ngene. Monggo Pak Sekda. Apa ya? Mas Gareng, Dalem. Mbak Norma wis janji karo aku ya. Oh, nggih. Ojo entuk lincak-lincak pone jungkir walik. Oh, ngoten. Nggih, aku- Sing mboten pikantuk lincak-lincak Mbak Normane napa Pak Sekda? Ya Mbak Oh, biar Mbak Nggih. Normane. Kuwatir nek panggungnya jebol ngono Pak. Oh, tak kira jenengan mau kowe ngene iki ya arep jungkir balik barang. Jenengan muni ngoten. Ya tetep to, Pak. Ciri khas Norma ku ciri ya, khas Pak. Norma. Mosok ora oleh to, Pak. Wong Tenggriyo Penting gawe aku wis nganggo rok dawa iki rumangsamu gak sumuk apa piye, Pak? Wong Tenggriyo gawe TikTok kowe menek pelem anjlok kok. Andene Jungkir walik. penting ngono, Mas. Penting kok. Pak Gi, Kersakno lagu napa? ini lagunya apa? Apa ya? Nemen Mas. Padahal wis ngrepek lho, tak takok apa ya? Heeh, Ngepek. Pak, lagu nemene iki sing versi NDE ki lho, Pak. Aku kaget ndelok statusmu tangan gandengan. Gah. Jelas duduro aku sing ngancani kowe taunan. Janjimu janji taek jare arep tekan tuwek. Nyatane cangkemmu elek ati ajur mbok suwek. Tiwas wis mbuang wetu aku ngancani dapurmu. Wes, Kere kaya aku mbok tendang saka uripmu. Kowe ngeboti benda demi ngurusi gengsimu. Kowe ngeboti kono ndek kaya aku. Wes. Hapus. Streaming. Kompak kowe. Streaming. Ora asuki apik, Adik. Maaf. Aku suka kamu asuk. Yuk, monggo Bapak. Oke. Nemen. Nemen. Bibit dadi penyanyi latar, Dik. Nanging apa? Tepuk tangannya mana dong? Sanuning aku Ayo lambaikan tangan di atas yo. milih Oke. kowe ninggal aku ninggal Dipaske Mas. kurang apa lehku mertahanke kowe malah nembot liyane. Wow, luar biasa. Kudune kowe ngerti Tresno Yuk, ambilkan tangan di atas semuanya yang di depan panggung, yuk. Yuk, semua tangan di atas sambil Penak melambai. elehmu mlenjani janji Kowe tega nglarani Mantap. Yuk, bareng-bareng yuk. Usahaku wis ra kurang
kepatiku wis popolan. Pas aku telat cepet ketemu kowe ning dalan. Kowe lah apa? Kowe konangan Asik yo samo. ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane. Maju sini dong Bapak. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe, sing penting kowe bahagia endinge. Dikasih Nanging ngopo walesanmu ning aku, kowe luwe milih dhek, kowe ninggal aku ninggal aku. Kurang apa leh ku mertahanke Harus dapat hadiah ini. kowe malah mati liyane. Mau dapat hadiah enggak? Sang penting berani goyang ya sini. Ada baju kuning. Ada dapat hadiah. Ah, ora wani ya wis. Pak Ki, goyang dong. asik yo.
Matur nuwun. Pak Sekda, nggih. Nah. Sungguh takkan ku biarkan orang lain menjamahmu, kan ku bertaruhkan jiwa ragaku. Ada yang berani joget 3 dapat hadiah. Tapi saya ngapain jogetnya? Berani siapa? Yang kecil-kecil, jangan yang besar. Yo Rene, Rene, Rene. 3. Ya Rene. Jadi deh, kaget aku. Kaget. Semuanya yo. Kamelia, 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 Kamelia. Riangmu, riangku, susahmu juga kesusahanku. Kamelia, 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 Kamelia. Hidupku, hidupku, hatiku, juga kematianmu. Siap, ditunggu ya. Sungguh takkan ku biarkan orang lain menjamahmu, kan ku bertaruhkan jiwa ragaku. Aku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Semuanya Kamelia, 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 Kamelia. Hidupku, hidupku, matimu, juga kematianmu. Terima kasih. Sungguh takkan ku biarkan orang lain menjamahmu, kan ku bertaruhkan jiwa ragaku. Om Yuda, takkan ku biarkan bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia, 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 Kamelia. Hidupku, hidupku, matimu, juga kematianku. Kita goyang lagi bro. Las ya mas. Buat cewek-cewek cantik yang di kanan panggung, goyang shy. Sungguh takkan ku biarkan orang lain menjamahmu,
Norma, Iki karepe dhewe apa ora iki? mbahku, Kamelia. karena kita keterbatasan waktu, Nggih. tinggal satu lagu lagi. Satu lagu, ini spesial dari Oh ya, apa tadi? oh Barungan. Barongan. Oh ya, Barungan Kusumo Joyo. Ki ndak Aliawi. Bunang ya? Oh iya, oke. Iya. Bunang, ya betul. Ya, Aliawi. Alia. Ya. Halo ya. Tak komen ra mbok bales nang TikTok kok mangan wae isimu. Yuk, jalukane Riok Ponorogo. Riok Ponorogo. Lagu yang terakhir bersama dengan Norma Iya. Sylvia. Kasih tepuk tangan yang meriah. Wow. Hey, Yuk. yuk. Arifin, Arifin. Rene. Ini melu ora Rene? Ayo Rene.
75 kilo. Pakai to ganjel enggak? Kira-kira aku kuat pura yo? Kuat ora? Jajal. Jajal. Oh, kowe nak Jengko nak norma kuat berarti sing lanang wah balik lho. Ngombe sik. Iki banyune sapa Bu Ube? Banyune ese sapa? Nafsu sudah kuat. Ah. Kalah. Durung ngadeg kok Mau. Ngempet kowe mau. Bar. Masa? Piye? Aku rak wis ngomong to. Nafasku rak kuat. Nafsune. Apa iki? Terima kasih ya. Jare arep tambahi 50 rene ra iso. Tambahi 50. Nafasnya ora kuat nafsune sing. Tambahi 50. Ayo. Ibu, Janjine ya barengan ya. bopong dhuwur iki ambune pesing apa ora? Ora. Ning rada menengen. Oh, Wes bar. Bar iki lho, kemengen. ya. Ya diramuke sik. Jungkir balik. Deng dong. Senenge Asenenge. ora esing nonton ngubengi